Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil imani wal islam wa hadana bi inzalil qur'ani wa irsalir rasuli ilan najati wa salamati fid dunya wal akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Para bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan menjelang buka puasa, nglajengaken atur kula kolomben ngasratu nafarin layak balallahu sholatahum. Ana 10 golongan wong sing salate ora bakal ketampa Allah, utawa Allah ora bakal gelem kersa nampa salate 10 golongan wong niki. Demben kula matur, nomor 1 wong sing salat ijen ora maca. Demben nika. Sing nomor 2 wong sing diparingi rejeki akeh, rejeki amba ning ora gelem pasok zakat. Kuwi sing nomor 2. Lah niki mlebu sing nomor 3. Rajulun seseorang ya kang ngimami sapa rajul kauman ing kaum wahum hale utawi kaume lahu keduwe dheweke rajul iku karihuna wong kang padha sengit-sengit, wong kang padha mangkel-mangkel. Di sing nomor 3 wong sing ngimami makmum utawa ngimami kaum sementara kaum niki do sengit do mangkel karo imame kuwi. Iki dadi salate imam ra ketampa iki engko. Pokoke imam-imam sing karo makmume disengiti iki pokoke. Lah ternyata salah satu tafsir niki ora kok imam sing nek nang jaba-jaba krana pokale, krana tingkahe terus do disengiti ngono kuwi ora ngono kuwi. Ning imam sing nalika nggawa makmum ngejak salat jamaah niku ki salah siji kelakuane, misalkan ba'da Fatihah luwih maca kesuwen terus makmum do mangkel ngono kae. Lah ya sok do ngono kuwi. Lah ya oke to sing do ngaten niku. Mbok jujur-jujuran, oke makmum nek karo imam diwacake surat sing dawa-dawa kae yo ketoke oke do wegah kae gitu ae. Do mangkel ngono kae iki. Ha iki salate imam ki rada bahaya iki. Apa meneh niki taruh ngaten iki wis 23 rindik-rindi. Ketoke terus do ora teko milih masjid liya sing banter. Blitar 12 menit. Blitar niku mah ping 7 menit niku. Saking bantere. Ya ora banter banget, ning ora rindik banget. Nek tarawih niku lho, saukur wae. Ning nek salat jamaah sing sipate fardu,
Niki pancen Kanjeng Nabi dhewe wis ngekeki paugeran, ngekeki tuntunan. Nek kowe iki ngimami wong akeh cendhakno salatmu, ning nek salat ijen dawakno salatmu. Dadi aja diwalik kaya saiki do diwalik. Nek ijen banter nek ngimami suwe. Iki ketoke mung arep rada ra cetha. Ra cetha pripun? Rada pamer titik. Arek ngumukke nek apal surat sing dawa-dawa. Ana wong ngimami wong akeh wacanane surat Ar-Rahman. Lah ya. Sing tuwa-tuwa dhewe ling ngadeg selak kiyu. Sing wedok-wedok selak arep jangan. Sing kaku-kaku rada nom selak arep goleke pakan. Kabeh do ndek acara, mula digawe sedengan wae. Nek cara oleh rada ngomong titik ngono ya engko nek rakaat awal ki wailun likulli humazatil kae wis saukur nika rakaat awal. Iki engko rakaat kedua iki ya sedengane alam taro barang ngono kuwi. Alam nasra. Nek rakaat awal kok wadduha. Iki engko rakaat kedua rak ya sing dicendhake meneh. Kulhu apa falak binas ngono kok ya. Nek rakaat awal kok sabihis mburi dhewe inna a'taina ngono. Dadi wis gawe pasangan pancen aturane surat sing diwaca rakaat awal ki luwih dawa mbangane surat sing diwaca rakaat kedua. Iki ora patek pahame do. Nek ngimami wae wah wis dawa. Dawa galur gek surat-surat sing kira-kira makmum do radong. Dadi kok nek kleru ra iso benerke kae. Doting plenggong kae. Kula iki tau jaman ngeten dikontrak ten Masjid STIE niku si Lawanu niku. Dikontrak saben Jumat napa kan Jumatan maksudnya kan khutbah setahun nek model ngeten niku dikontrak setahun. Tiap Jumat apa dadi ming ping 10 niki mengke khutbah. Wis kula konsep khutbah niku 7 menit 8 menit khutbahe. Terus mengke leh ku ngimami tetep maksimal 5 menit. Ku maksimal. Mulane nggih niku angger kira-kira rakaat awal niku wailun po izazul engko mburine mesti wal ngasri utawa nek ra wal ngasri ya alam taro. Ning angger ngarepe ngeten niku mengke kok ketoke araita mburine kulhu. Akhire suwe-suwe rakaat kedua kaya tarwih niku kulhu terus ra tau ganti aku. Nggih, wae lengganan kulhu lho. Lah ternyata karo wong-wong sing do Jumatan ning STI iki do dititeni kok. Do dititeni anggere kula sing khotbah iki do grenengan. Nah iki cepet nek iki ngono iki dadi. Dadi senengi jebule. Ah saya mantep aku. Wis kulhu ki apal banget to. Wis akeh sing seneng. Engko nek ana siji loro sing ngaruke kok kulhu terus, Pak, njak apalku iki aku arep ngono kuwi ya. Ana sing ngaruke arep omong aku apalku iki aku. Men ora praja ora apa-apa. Sing penting Jumatane sah. Lah ta, sing penting sah Allah kersa nampa kok. Ora gagah ya, men. Mimite dilarani le kontrak beneran. Ado ya dadak malah ming ngadohi wegah. Tahu tenan ngeten niku. Mula bapak-bapak sing sok ngimami kae gawenen makmum seneng. Le gawe pripun digawe cepet rada wae, digawa pendek-pendek wae surate digawe pendek-pendek wae.
Nek ngimami lho, syukur ya engko rukun-rukun liyane iki aja suwe rukun fi'li terutama. Ana sing rukun fi'li niku angger sujud kedua suwe banget kae ya ana e. Nggih to niku sujud kedua mesti suwe banget. Saya mamume njongok titik jebul imame rong tangi bal mudhun. Nah, tadi bali mudhun karo lho suwe iki sing diwaca apa iki? Macane kok wong subhana rabbiyal a'la ping 3 suwene pol. Jebul baca turu. Sok-sok ping 7 wae. Dadi anu imam ini kok sok maca subhana rabbiyal a'la ping 7. Nggih nika iki sok-sok nganggo dalil suwekno sujudmu karena paling cerak carahe kawula ning ngarsane Allah ki ngepasi sujud ngono kuwi. Paling cerak-cerake kawula ning ngarsane Allah niku ngepasi sujud terus suwe ning ora omong karo makmume. Ya omong sik kok ya niki mengki sujud kedua suwe nggih. Karena apik ngono kok ya. Apa-apa iki konfirmasi. Apa-apa iki laporan nek gawa wong akeh. Nek ora laporan iki marai suudone, marai gedumel lah. Kan gedumel. Kala ngendika sapa alaihi sholatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi salah satun utawi ana telung golongan wong iku ulatu jawizu ora bakal kebales apa sholatuhum salate telung golongan wong niki azanahum hiya cendhek-cendheke utawa termasuk azane telung golongan wong niki utawa paling cendhek-cendheke salate we ora ditampa azane ora ditampa salate ora diwales ya ana telu meneh. Sapa niku al abdu budak al abiku kang bahasa kasare minggat. Jadi budak sing minggat hatta yarjinga ngantek bali sapa budak. Sing nomor 1 niku. Zaman Kanjeng Nabi masalah perbudakan iki isih sakpole kok ya, Pak. Ten Mekah Madinah rika. Nek ten iki ora ana mula ora usah diterangke. Iki engko mengentekke wektu ora dong kabeh kok ya. Mula pokoke diwaca tok. Budak sing minggat ngantek bali nang ngene juragane ngono wae. Sing nomor 2 imraatun wong wadon batat kang wengen-wengen sapa wadon wa zaujuha hale bojo lanange wadon ngalaiha ing atase dheweke iku sahitun mangkel. Sing nomor 2 wong wedok sing wengen-wengen bojo lanange mangkel nang gone wong wedok niku. Wis iki salate wong wedok niku ora ditampa. Dadi wengen-wengen gawe mangkel bojo lanange. Lah niki mengke kejadiane karo permasalahane werna-werna. Ning nek digathukke karo tembung Kanjeng Nabi muni wengen-wengen batat. Wengen-wengen nek wong wedok sing isih rada nom-nom, sing isih produktif ngono sanepane bengi dijak karo sing kakung ora gelem terus sing kakung nesu. Ah kuwi wo tenan wong wedok niku salate ra ditampa. Saya wong dijak kok dadak gemang. Malah sok gaya ana lho wong wedok iki. Dijak gemang iki rasa ganggu aku ki arep tahajud. Lha muni ngono kuwi ana. Wah, lah jan tobat iki musuh kok ngene iki. Dadi mah ngeboti tahajud. Wong tahajud ki ampuhe kaya ngapa iki sunat. Ha niki dijak sing lanang ki wajib. Ganjarane gedhe. Nglayani sing lanang kok ya ganjarane niku. Ora kesel tahajud bangane nglayani. Kesel tahajute kepenak le nglayani. Senengane kok
Iki ya wong wedok sing isih produksi, sing tuwek-tuweke ra usah mikir. Lah sing tuwek-tuweke wis ora kelingan kok ngono kuwi. Mula wong wedok-wedok sing rada nom-nom iki kudune nganggo aturan ngene iki masalah kadang kala ngeten. Awane saya ngantuk, awane saya ngantuk dikersakake karo sing kakung ora gelem. Akhire sing kakung gedumel mangkel kae. Wes iki wong wedok iki salate ora bakal ditampa. Lah nek ya aku awan saya nyambut gawene wong wedok niku mengke iki ora wajib. Nglayanine wong wedok hukume wajib. Dadi kudu nganggo aturan agama ora ngawur kok ya. Wah, aku jan ngantuk tenan jak golek harapan men supaya salate ketampa gek swarga sih. Ya ngantuk-ngantuk tandangi. Kok terus mengarep sak karepe dhewe. Ya ora ketan karo merem. Karepmu lah. Karo jepaplang kok montor mabur kae. Sing ngono kuwi tak. Nek kesel piye ngono kuwi. Karo omong aku jane sayah tenan, Pak, ngono wae. Rampung wis sak karepmu loh, ngono kuwi. Ning terus terang aku sayah tenan. Sing penting kowe iki ridho karo aku ora mangkel ngono wae kok ya. Wis ben aku oleh swarga. Kuwi siji perkara. Pengembangan perkara misalkan wengen-wengen bakda ngisa mbok menawa sing lanang lembur nyambut gawe garap ngomah apa-apa sing lanang ngakon tulung Bu gawekno kopi nglembur laporan nglembur gawe surat-surat keterangan apa gawe proposal dan lain sebagainya nek sing model kantoran iki sing wedok kon gaweke kopi kok mingkur nyamleng delok TV ora gatekke ngantek sing lanang iki madhek ning ati mbangane rame sing lanang mbangane rame terus menyat dhewe nang mburi gawe dhewe ning atine ndongkol wis iki wong wedok bahaya banget tur ya wong wedok ra mutu iki lah wong lanang nyambut gawe ngantek lembur-lembur nek bayar oleh sing nampa sapa wong ya nek wis oleh bayar sing nampa kono kur kon gaweke kopi cara kasarane mbantu le nyambut gawe kok kaya ngono iki gawe mangkel kuwi berarti salate ra ditampa anggere ngono kuwi ngantek engko sing lanang lega kok ya ngantek sing lanang malih kelegan meneh termasuk sing umum sing lanang saya bakda salat ngisa bengi-bengi kae akon kon mijeti kira do kerep iki ya kon mijeti malah sing wedok le bengok wangun kae kene wis kesel ketawan ra ono wong ngurus lha muni ngono kuwi ra yo gilani wong to kuwi kan warna-warna sih lah nek kadang sok kuwale je sing saya sing lanang malah sing wedok omong pijetono Pak ora tobat iki kowe iki ketoke sing wedok Ndara Putri ketoke gene iki saya sing kon pijeti nih ya gandeng sing lanang iki cinta ya sing lanang iki tresno mula sayah ranggo saya kon mijeti ya mijeti kae mijete milih nek milih wae karuan rata gek dipijeti rata iki jebul sing wedok turu wis waduh walah ya Allah sing lanang jan ketoke du bojo ning babu iki sing lanang iki resiko lho Bu ngeten niku jenengan aja main-main karo urusan hukume Kanjeng Nabi sebabnya nek dipraktekke kepenak swargane wong wedok salate iso ketampa kekatrol niku nganggo tembung umum gawe lega gawe lega aja ngantek gawe mangkel niki rak gawe mangkel niki gawe lega gek praktekke wong lanang iki jane ora tau ngengel-ngel ora tau gawe abot ya kaya kon gawe kopi ora pate angel wong kula ya tau mangkel kok ngono kuwi iki. Tau mangkel. Wong kula iki ming arep mancing dela kek
ngomah gawean gampangane kum-kuman maksude sandangan kotor isih oke. Iki karo engko sore iki anake menyang les. Aku ya ngomong, aku tak mancing delo. Ora aku nek kowe mancing melu. Wah, lah wong kowe iki gaweanmu wis cetha akeh mbok yo nang omah. Ngombahi kae terus engko bakda kuwi ngeterke les anake. Lah ya kepenak to ngono kuwi iki nesu malahan. Dadi curiga kene iki rumangsane nek mancing ora mancing tenan apa piye ngono lho. Curiga wong kene iki ya wis ming wong tuwa ra yo mancing tenan to. Weh. Ora-orane nek menggok-menggok wong ya ora ana wong gelem. Ora ana wong ngelirik, ora ana wong gelem. Lah nek menggok iki jak dalane menggok nek ra menggok ra tekan kok ya. Senengane kok. Lah iki kadang kala sok-sok salah paham. Wong lanang akur dikancani we gemang, ora masalah gemang, ning jenenge rukunan. Iki delok situasi kondisinya. Lah nek situasi gawean ngomah we kok ngono kok mah ming tinggal lunga. Iki rukunan ngono lho. Ha nek penak kowe mingkur mancing lah ning ya saurunge kowe tampa 200 e. Le golek 200 iki rumangsane penak. Ra ya dipikir kok ya kowe tak ulungi 200 ming umbah-umbah bar kuwi ngeterke les. Ha kok muni penak sing lanang lunga mancing lah iki refreshing saurunge kuwi ya kangelan tenan oleh utawa wis kecekel sing digoleki ya ming mak plendus dulungke kowe to. Dek kene kur nggo hiburan sing ra mbayar wong ya ora cecekel. Olehe bunder tak brokke ning awakmu kabeh niki lho. Kadang kala sok kurang pinter wong wedok iki. Kadang kala mula sing seprene rung duwe wong wedok rasah duwe sisan wae manahe. Bangane malah ming kepenyak-penyak. Ampuh wong wedok iki jebule. Nah nampo. Ora trimo. Pokoke wis ngerti paugerane nek kepengin salate ditampa, kepengin sesuk nek mati oleh swarga, nek wong wedok-wedok iki paugerane gawe lega, gawe ridho marang bojo lanange. Sing nomor 3, sing niki salate uga ora bakal kewales niku wa imamun. Imam. Amma kang imami sapa imam kauman ing kaum wahum khale utawi kaume lahu maring imam iku karihuna. Lah sing nomor 3 niki wau. Imam sing makmume do sengit, imam sing makmume do mangkel. Iki engko imame salate ora kewales, salate ora ketampa. Nek makmume mono wong niki le nerangke makmume ra katut to. Wala ra ya manut hadis iki kok ya. Masa arep nambahi sing ra kecatet niki ora wani aku kok ya. Berarti iki nek makmum ra kecatet makmume sah ngono lho. Makmume aman iki kok ya. Iki imame wong niki imamun amma kauman wa hum lahu karihun. Cetha kok ya. Dadi nek makmume aman, Pak. Mula nek arep njlomprongke imam disetel sengit kabeh. Niki njlomprongke imam. Sengiti wae men ra ketampa ngene. Ya ora iso kok ya. Wong sengit ki ning rasa kok, ning mangkel, ning ati ora iso disetel kok ya. Syukur imam ki men supaya makmume seneng kabeh, nyaman ngono kuwi. Bisa narep ngimami kae wis omong. Bapak-bapak, ibu-ibu, makmum niki mengke pokoke salat sing kula imami, surat-surate sing kula waca cendhek-cendhek. Terus mengke rampung salat sing paling iso mbarengi rampunge zikire bareng kula ajeng kula kei hadiah.
Ya ngeten niku terus tenan do seneng kae. Ha iki berarti imam pinter wong gawe seneng makmum. Anggo terus diteri rada diketok-ketokke kae. Mbah niki jenengan kei sembako. Bela napa? Atas nama takmir jenengan ki paling sregep nang masjid. Gandeng paling sregep nang masjid niki dikai sembako. Bar kuwi omong-omong dhek. Omong-omong ro kiwa tengen. Terus kiwa tengen iki do mangkat kok. Sing ra salate mangkat to sing ra salate. Iki berarti dong cara makmurke masjid. Dadi ya kadang kala dipancing sik nganggo kaya ngono kuwi kok ya ana sing ngelokke ya nek ngono kuwi ming marahi gawe ra ikhlas. Wah temandang ki pokoke dipancing sik sekorong temandang ben gelem temandang. Kok nek wis gelem temandang kulino ajek kae lagi dituntun nang gone ikhlas ngono. Kabeh tahap kok ya alon-alon. Ora iso nek langsung ujug-ujug ikhlas ngono angel je ikhlas iki. Sekorong temandang digawe temandang gitu wis niku sik. Ora suwe-suwe iso dituntun dadi ikhlas iso. Penak niki. Niku sing nomor 3 wis kepenak. Sing nomor 4 sing salate ora bakal ketampa, salate ora bakal kewales. Niku Kanjeng Nabi ngendika rajulun wong saribun kang ahli ngombe al khamra ing khamr mutminun tur ngajekake. Sing nomor 4 niku wong sing senengane ngombe khamr, ngombe omben-omben sing mendemi niku tur dikulinake utawa diajekke. Niki salate ra ketampa. Nek kur pisan karena alangan apa piye ngono terus ngombe wae ra apa nek kur pisan. Lho kok alangan lho ora ngerti dilalake. Niki iki dijak bose kon ngancani meeting. Bromo kok ya ling ngungak gaweane nang Gunung Bromo Malang kono kok. Gegleng. Kok Malang, Bromo kok Malang. Napa nika Lumajang Kidul kae? Alah Gunung Bromo nika lho. Ha nggih Gunung Bromo Lumajang Kidul nika. Mboten dhuwur kok ora bedhidhing. Wara umum nek pas bedhidhing wis tetep katisen mbok kemuli nganggo apa-apa nika tetep katisen. Lah ternyata juragane niku ngombe khamr men anget awake. Wah niki bedhidhing wis ra iso apa-apa gek ya nang tenggorokan ngorong kae. Juragane wis nggo nylametke awakmu, aku ya ngerti. Nek kowe iki ora gelem ngombe kok niki ning iki kepepet. Masalahe lek arep temandang isih sesuk gek iki bengi kok ngene ra ana apa-apa. Pokoke ngombe kaya ngene iki sik nggo bertahan, nggo menstabilkan awakmu. Wah iki kepepet tenan. Dadi ming pisan kuwi le ngombe ngono ya ora apa-apa. Nek sing maksude ra apa-apa ki ya tetep dosa dalam bentuk nglakoni mangan utawa ngombe haram. Ning ora ngantek kaya ngeten iki ora ngantek kapatrapan hukum bahwa salate terus ra ditampa ngono ya ora. Nek sing salate ra ditampa ki sing ajeg. Sing ajeg mendem niku lho. Sithik-sithik ndedit mendem, makan ndedit mendem. Serah ndedit ngoplos. Iki angel wong kaya ngene iki wis angel banget iki. Mula salat kae nek kulino nguninake mendem tetep niku mengki ora ditampa salat. Tur ya mendem ki ora ana apike. Wis ora ana apike. Kesehatan ya ora sehat wong niku ki alkohol. Jangka panjangnya marai kena penyakit-penyakit berat itu termasuk liver, termasuk mengke saraf-saraf awak do keneng, ginjal terutama. Do ora sehat wong sing tukang mendem iki. Saka segi ekonomi ya boros lah larang sih. Larang nganggur merah kawe saiki le muni 80 Aku mau kan ngomong le muni to iki mau iki. Le muni 80.
Kula ki mung krungu kok ya. Anggur merah wele muni 80 sak botol. Agek kamu kok nek disuntak ning gelas gedhe kae mung 2 botol turah titik. Omonge ya niki. Kok ndak ming bali dening kok ya. Jenengan iso bayangke nek niku 80 berarti sak gelas rak 40. Omben-omben sak gelas 40 le larang ora umum. Agek susu jahe 1000 kental banget ning angkringan. Wis halal sehat. Susu jahe niku syukur tambahi madu wah. Sing terus karo tongseng ning ngene Pak Gandung. Ming nek nang kono iki terus sing bayari sapa ngono lho kula ya. Niki tenan nek jenengan paham. Susu jahe sehat. Kepara halalan thayyibah regane 5000 didoi mah milih khamr sing regane larange pol ora dong. Wes ngong lho, alhamdulillah iki. Niki sik sempurnake ngangge doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwas. Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu min suratil ikhlas wa muawwidzatain wa suratil fatihah wa ayatil kursi wal istighfari wa sholawati wa tahlili wa ta'alumina kitabana syaihul ibad wa hadhihi shadaqati hadiyatan balighatan wa wasilatan kamilatan nazilatan umuman ila arwahi jami'ah lil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mimma syariqil ardi la maghribiha bariha wa bahriha wa khususan ila arwahi bapak-bapak kita, ibu-ibu kita, mbah kakung kita, mbah putri kita, keluarga lan dulur-dulur kita ingkang sampun ngrumiyini sowan wonten ngarsa dalem Allah Taala ingkang dipun syariaken wonten ing papan panggenan pundi kemawon sak minggahipun sak mangkapipun sumrambahipun kita sedaya menika ya Allah paringono kita kanugrahan saya kuat kandel iman Islam kita paringono kita pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah paringono kita kanugrahan sehat waras jembar gangsar kathah barokah rezekinipun ayem tentrem keluarganipun soleh solehah anak-anak putu-putunipun ya Allah cekapi hajat-hajat kita ijabahi panyuwunan kita slametaken kita saking fitnah dunya fitnah akhirat balak dunya balak akhirat paringono kita derajat pungkasan ingkang husnul khotimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahirabbil alamin. Lepate paringi pangapunten alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.